Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Anggita Nadia Aprilia saking sekolah OTKP Tunggal SMK Muhammadiyah Tunggal Sragen. Saat iki aku ameh ngeplok ning embung Desa Sigit. Yuk saksikan keseruane. Nah, saat iki aku wis ning embung Desa Sigit. Embung Desa Sigit iki biasane bentinane ramai banget, guys. Lan embung Sigit iki manggone ning lahan milik Pemda. Pembangunan embung iki milik Kementerian Umum lan Perumahan Rakyat Direktur Jenderal Sumber Daya Air Balai Wilayah Lepen Bengawan Solo. Banyu embung iki iso dimanfaatke nggo banyu baku, apik nggo irigasi lan pemenuhan banyu bersih ning daerah sekitar Desa Sigit. Embung Desa Sigit iki manggone ning Desa Sigit, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen. Selain iku, embung Sigit iki nggene raosipun asrep lan idum, manggene celak saben-saben tiyang dusun. Embung iki biasane tinggi nongkrong, santai-santai, lan iso wae nggo tempat wisata. Yuk kanca-kanca luange wektune nggo dolan ning embung Sigit. Vlog sing iso tak sampaike kurang luwih ngapunten. Semoga terinspirasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.